Bocah ki nang ngendi dikongkon golek kayu kok sayane ra mulih tak golek nganti tekan kene kok ra eneng ki sing golek nyang ngendi ora ngeleh kepiye tak susul kok ya ora ketemu sik tak golekane ngidul-ngidul ana menawa tekan kidul-kidul desa kono. Mesake mbokku kuwi rondo masara duwe kayu tak ngewang golek kayu sik iya aku kan mulai sekolah ngene iki ya golekane ya mung kayu mangan bulan golek kayu wis ngono kuwi cilik aku wis ngene iki lah yang penting aku ki iso ngewang mbokku ben ora kan ora iso masak ora repot aku arep mangan opo arep dak-dak opo aku untung itu kayu akeh ta mbokku mesti seneng banget iki kok oleh kayu ngene iki tenan dimasake enak tenan kok mbok dimasake opo aku ora ngerti kok mau wis masak jos gitu lah itu akeh makku mbokku mesti seneng banget. Ayo ini akeh tenan bocah. Di golek tekan gunung, endi ka Gunung Wijil. Ternyata nang kene iki akeh kayu ta. Payune akeh tenan iki. Sibuk sithik-sithik. Aku mesti seneng banget. Alhamdulillah ya Allah. Akhirnya kayu tapi sama ini kurang akeh kok tak munggah oke munggah panas sih boleh mendure pengerti nang dure enak akeh cah boleh kayu nang dure naik gunung naik ke puncak gunung tinggi sekali naik aduh mantep kok kabeh lah kosone dadi kaji lek kon golek kayu wae tapi ora apa-apa lah bantu wong tua aduh ya Allah panas ya senelak aduh mbok aduh mulai sekolah terus langkon golek kayu aku macane ya kesel tapi mesake mbokku piye mesake mbokku ora golek ke kayu ora iso masak wah tak golek kayu ora menenan ya ora kasane golek mbokku ora iso masak piye mbok kudu semangat pokoknya aku kudu semangat dan mbokku seneng walaupun tekan Gunung Wijil ora masalah yang penting mbokku iki iso seneng sebagai anak kudu berbakti kudune kuat serah kuat tenan iki kudune aku ya kudune bener-bener kudu istirahat sih tapi enak cakruk iki tak istirahat nang kono sik lah wah
Tak leren sih ya Allah. Kesel. Aduh. Lumayan. Aduh. Mbokku ya endi wis ngeleh barang ya ora moro-moro. Bocah iki golek kayu nyang endi? Tak golek nganti tekan kene kok ya ora ketemu. Golek pengen adoh-adoh sudah tekan kene lah. Ono iki gek tekan ngendi? Coba golekane nang dhuwur kono enek apa ora? Bocah kok pengen adoh-adoh kok. Alah, munggah tekan kene kok ya ora ketemu bocah ya tak kapake, tapi wong golek kayu ya kesel tak sengeni. Tak sengeni ki ya mesake ket mau tak goleki ora ketemu. Apa nang dhuwur kono kae ya. Hei. Den. Saking nang endi golek kayu kok goleki ket mau ora ketemu. Oh alah. Hei. Loh, kan makku ngopo tekan kene. Ojo lesung aja. Tandelik cobi. Lah. Kayak nek kayu nang kono iki bocahe nyang endi kok ora enek. Hah. Golek kayu kok tinggal sak nggon-nggon itu nyang endi bocahe. Kayune nang kono iki. Bocahe nang endi iki? Kok ora enek. Apa munggah nang dhuwur kono apa piye? Bocah celintisan kok. Golek kayu kok kayune ditinggal sak nggon-nggon. Ora enek bocahe. Lah ngono. Muga-muga ora ngerti. Mbokku lewat cuma ketemu. Den, nyandi cah iki. Kayune ning kene kok cair ra enek. Alah, wong tua mbok kageti. Mai kena. Mau teles kabeh nopo kok. Syukur. Dan Mak jane ngene ya ngopo sih? Aku ki goleki kowe lho, Le. Mulai sekolah sakjane golek kayu kok ora mulih. Mak ngliwet ngantek maton kok. Aku mesake mboke masak nggo kayu kok ora ndek kayu, mulane aku nganti tekan Gunung Wijil lho mulai kayu. Mbok iki golek kayu turut lor desa kae ceplek-ceplek ya enek. Kok goleki terus saiki ngopo? Lho, tak gawake sego, banyune entek numplek. Mbok kageti kok. Wis ora mosok ora ngombe. Tak jikoke banyu sumur. Nyale, lho. Oh. Tak jikoke banyu. Ya, mau pas ngene. Lawe apa to? Mbok Goreng gereh lho, gereh ulu pitik. iki kaya gereh jaman jenenge apa sih? Mbok Gereh ulu pitik kuwi. gereh wulu pitik. Emang Tipis-tipis. biyen enek gereh wulu pitik. Enak kuwi nek dibakar kemeripik. Ya, kayak madang sik gen ora ngeleh. Aku yang mangan nganggo sendok aku wegah aku senenge dipulo aku wong desa. Nganggo sendok kok Jaman biyen kan ono kuwi, Mbok. Aku seneng nganggo pulo. tangane mboke reget. Iwake kan nggon dhuwur seco iki lho. Lah kuwi. Lah iki enak aku seneng ngene iki seneng banget. Enak ta? Kandhane ya. Gereh wong mangan sego karo gereh ngene iki iso ajek wis seneng. Nyal. Ini mak. Nak. Gerehnya sih mak. Enak amat gereh kok enak banget. Ini gereh ulu pitik jenenge gereh. Aku masih seneng ini sih daripada daging-dagingan aku mending gereh ini. Enak. Enak ta? Kemeripik. Iya. Kayak gereh. Ini gereh sama. Gereh kayak gereh. Kayak gereh. Nah. Gede nek mangan ra didulang ra gemangan. Goleki ngeliyak sayahene. Nek wayah mulih ki mulih. Ora ngubang-ubang ke mboke.
Aku seneng mau mangan dolan. Mbok kon golek kayu ora. Ha iya wangi wis gedhe iki ora dolan ae. Anak wong ra duwe ya. Yo. Kudu rumangsa. Nah iya nek wong ra duwe kudu prihatin besok kan Sugih. sugih. Ya nasib ya ra enek sing ngerti, Mbak. Nah, iya. Suatu saat enek sing sugih kan Allah yang tahu, Mbak. Bolak-balik ing jaman. Kehidupannya kayak roda, Mbak. Kadang di atas. Nah. Ngombe. Hmm. Geng. Alon-alon. Iki ne, Mbak, durine. Nah, Ya mangan aja omong ae. Mangan karo omong ae. nah ngomongin dunia kan di atas, kadang di atas, kadang di bawah. Iya. Kadang naik, kadang di bawah. Ya itu kehidupan. Iya. Nasib kadang ada yang naik, ada yang turun. Nah iya Ekonominya. saiki rekoso sapa ngerti sesuk rezekine eneng iso kepenak. Amin, yang penting enak usaha. Nah iya. Wis kemadan ke kateket gak ayo mulai wis sore. Ya, Ya. bisa nih aku suwarko. Iya iya. Iya, wis gak ayo mulai. Buku. Sendok ya api itu, Mbak. Ya ape sendok zaman kayak mbahmu biyen. Sendok tahun piro iki, Mbak? Mbak tulisannya Mbah Patmo. Mbah Patmo kuwi sapa sih, Mbak? Oh iya kuwi mbahmu biyen. Oh, Mbah. Hmm. Oh, aku suwe ra ngerti ya. Ya, Mbak. Ya wis, Mbak, mulai, Mbak. Ayo mulai. Ya wis, Mbak, mulai ya. Saya mulai aku nang cek kuwi bawa kayune. Lumayan kena go Nang liwat sesuk. lewat sesok. Aduh. Ya, kan, Mbak. Ya, lumayan kayu meneh siji. Nah, sing open. Ya, Mbak, go masak apa iki, Mbak? Wong liwat sesuk karo tinggal jangan tong pohong. Ramban tong pohong buri omah kae ya. Mbak, aku seneng, Mbak, jompong piano ngono, Mbak, di kei santen jebule. Nah iya, Nah, diceleng Ramban. kan. pegagangnya pakake wedhus. Ya, Godhonge pakake kowe. oh. Aku nangis tenan. Nangis tenan nih. Sampai kelingan mah aku.